Esuk iku sekolah katon rame kaya biasane. Suara guguyon bocah-bocah nyampur karo suarane bel sing muni banter. Aku nanda mlebu kelas bareng 6 kancaku, Sinta, Ayu, Raras, Reni, Lala, lan Diana. Kabeh katon seneng, nanging ana siji perkara sing gawe aku ora tenang. Salah siji bocah kelas A sing kelase ngarep kelasku, saben aku liwat ngarep kelase, swara sindiran mesti muni lirih. Aku bingung. Kok ana wong sing kemlindi kaya kuwi? Ucape bocah sing ora seneng. Sing liyane nambah. Sing penting gurune seneng karo dheweke. Aku ngadeg sedelo, nanging milih mlaku terus. Sinta sing ana ing sandingku langsung omong, "Ndah, wis aja dikatekke. Wong iri biasane ora duwe apa-apa sing dibanggake." Aku mung mesem tipis. Iya Sin, aku ngerti. Tapi nek saben dina kaya ngene, rasane kok kesel. Waktu terus mlaku, lan sindiran kuwi ora mandeg. Saben dina rasane kaya dianyari, kaya dadi kebiasaan sing ora ana enteke. Dina Jumat waktu istirahat, Ayu teko karo rai serius. "Ndah, aku krungu maneh bocah kelas sebelah ngomong elek bab kowe," ujare lirih. Aku nyedak, lan kondo alon. "Ora apa-apa Yu, aku arep nyedak, arep omong apik-apik." Aku banjur ngadeg ing ngarep lawang kelase. Bocah-bocah kuwi padha kaget. Aku ngomong kanthi tenang nanging teges. "Ngapunten, aku ora ngerti yen ngajeni guru lan sinau kanthi tenanan dianggep jilat. Yen kuwi salah, aku siap sinau kanthi tenanan. Nanging, apa ora luwih becik yen wektu kanggo sinau tinimbang kanggo nyindir wong liya?" Suasana langsung sepi. Ora ana sing wani ngomong. Maya salah siji bocah saka kelas kuwi mung nyawang karo rai isin. "Ndah, aku sing wiwit nyebar omongan kuwi, aku nyuwun ngapura. Aku mung melu-melu liyane." Aku mesem tipis lan jawab alus. "Ora apa-apa, Mai. Sing penting saiki wis ngerti. Aku ora dendam." Sawise kedadean kuwi ora ana maneh sindiran saka kelas ngarep. Malah, Maya saiki kerep nyopo aku nalika ketemu. Suasana sekolah dadi luwih adem, luwih nyenengake. Kancaku padha mesem lega, amarga aku ora milih nesu, nanging ngadepi kanthi tenang. Saben esuk mlebu sekolah, aku ora rumangsa tertekan maneh. Aku sinau saka kabeh iki, yen ngadepi sindiran ora kudu nganggo nesu utawa tembung kasar. Nanging nganggo sikap tenang lan budi sing luhur. Sapa ngerti, wong sing nyindir kuwi sejatine mung butuh disadarke kanthi cara sing alus.